Sayap. Aku sayap 2. Jinjite tinggo jinjite lah. Aku sayap 2 ST1. Ayo. Tak yo. Yuk. Kanggung B bergoyang. Kanggung B luar biasa, matur nuwun. Opo aku iki kasmaran dik, ora doyan mangan opo maneh dolan. Tansah mikirake dirimu orang aduh cah ayu indah ngono rasa kangenku Dek Musti. Iya. Duh wong ayu tambah nono rasa kangenku. Sika iyo wo aho yo sika lu kasmaran Kowe ati tratapan kasmaran solai kasmaran lungguh cecer kadya mantenan. Muga-muga bisa dadi kasembatan. sak pendeng lho iki Syarat Bisma Wadu Sebanun Kabul Mahesa ho ah we asik ya sa kowe enak ya Rat ya, enak tenan kowe ngene kok bingung. Pak Senen goyang lho. Iki Pak Duko lho Rat. Iki Pak Duko. Apa aku iki kasmarane ora doyan mangan apa maneh dolan. Tansah mikirake dirimu orang docah ayu imbang ana rasa tresnaku. apa pancen kono atimu Bener ya sumpah. yen ono ra beda rasane atiku. Iya. Saben dina aku kelingan dirimu. Aduh wong ayu tambah ono rasa tresnaku. Se tak dundung wedi mulang Kabul Mahesa Sino lupa kasmaran agawe ati tratapan. Hei Kasmaran sulai koyo wong edan. Ayo kasmaran lungguh cecer kadya mantenan. Muga-muga iso dadi kasungatan. Muga-muga iso dadi kasembatan. luar biasa Kejatah gampang.